Selamat pagi lur. Salam kopi hitam. Kayu 4 meter 20. Lilitan 38. Kalem bukan pelem lur, kalem. Mundur. Hop, sik, kurang dhuwur. Yo gas. Hop. Ah. Padahal ketane wong e yo dhuwur-dhuwur, ora kaya sing nyuting iki. Lur, 4 meter 20. Tetep masuk gudang, lur. Los, yo era rewel. Terus, Li. Terus lek cantik. Hop wis. Karo dijunjung kuwi. Kayu pacitan lur. Ya, lokasi galangan ada di Senenan samping RS Bersalin Restu Ibu, tempat melahirkan, ya, rumah sakit melahirkan, dan samping atau dekatnya SDLB, sekolah dasar luar biasa Senenan ya lur ya. Kalau mau tanya-tanya harga, mau kerjasama, bisa hubungi orang yang capeknya bunder itu, namanya Pak Mo. Yap. Hati-hati nggo sing si cantik jendit kayak gini Pak Mantul. Alhamdulillah sudah naik. Golek miring sih saya ngene. Hi. Kayak gini Pak Muncul. Ora, Pak Muncul kayak 5 meter sudah. 5 meter sudah kayak. Oke. Engko nek ana ngono langsung dicoret aja di dhewekno, di dono mene. Ya, Lur. Ya, naik. Tahan baban kuat. Ora kuat dhewe. Ayo. Ayo. Ora kuat. Baban. Yo sakake baban nek cak. Ya.
Iki kayu tak lontong. Makasih mbah, makasih. Lontong. A few later, setelah beberapa menit, sudah segini lur. Pira Pak Wo, patang meter Pak Wo. Patang meter 20 wedian, si manis sik jendet-jendet iki. Momotane lur ngeri. Telung gipik luweh. Momotane iki telung gipik setengah, telung gipik 6 remuk. Remuk lur. Loh lah, iki ditambahi meneh lek. Iki momotane pirang gipik iki lek. Kayune kaya lontong tuwek-tuwek. Yes, onglek kayak onglek. Kurang iji iki. Ciro lu. Pat mo 6. Tu wo lu songo. 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17. Oh, cek. Iki cek tibo. Kayu 30 pas sik semene gedhe ne lur. Ontrekane sae iki. Sae. Ayo, Mbah. Ciro. Wah, gendong. Ayo. Oh, ilah. Ayo, Ci. Terus. Apot. Ayo. Terus. Apot berak kuat. Wes sing matenteng matenteng saya ya. Yo. Yo, Ci. Yo. Mantul. Apa cekakan loro karo? Ya, iku deket tengah. Ngene sing Pak Karman iku hasile ini. Diwehna wedhus ora diwehna anu bojone iki lho arah diwene wedhus. Hasile tinggal tuku godhong nongko lur. Aduh, aduh. Aman wae karo. Kol paket ya. Arep. Wes oke lur, lur. Dawa-dawa. Ya oke, terima kasih. Salam kopi hitam lur. Jangan lupa bantu like, komen dan subscribe.